Langkung nggih, Pak. Nggih, monggo arene ndi, Le? Badhe pindah nggih kanca, Pak. Monggo, Pak. Nggih, ya hati-hati. Kesel mau pedot. Baru olahraga iki, Pak. Wah, ngelek tenan iki wis kesel lah. Padahal ayo. Ya, ayo ngajak kanca-kanca sisa. Ya kanca-kanca tenan iki. Lah kae kanca-kanca, delok. Kanca-kanca rene yo. Piye, Ris? Ayo madam, doni iki lho. Ya ayo madang yo. Wis ayo. Ayo, madang.